Kyai Prabu. Kepriye? Yen pancen sapa wae ora kena nyedhak marang papaning kembang Dewretna iki kok Yai. Nanging gandeng si Adinata kepengin pirsa. Walaupun kakang mung dapur nglegani marang Kyai Prabu. Muga-muga wae ora kapirsanan dening dewa liyane ya Yai. Ora olehmu keweden karo Bathara Guru kuwi kena ngapa Kang? Katik Bathara Guru kuwi kaya dewa sing sekti-sekti ya ngono. Wong dhisik wis tau tak kalahke. Adik olehmu keweden. Aja kuwatir Kang. Mengko yen ana nesu di Bathara Guru, tak adepane dhewe. Wis ora susah nambah musuh ya Di. Gandeng wis kaleksanan pirsa. Lan wis mambu gandhen kembang Dewretna. Ayo Yai. Enggal ulun dherekake manjing marang Sasana Ndrawina. Kembul darat jambu dipun mulo karo pun Kakang Yai. Ah, kosik to Kang. Kok oleh mulu kok susu iki selak ngopo? Aku ya mesti bali sebab aku ya ora tega kesuwen ninggal nang Alengka. Aku tak ngematke dhisik ambune kembang iki. Wah, duh duh duh. Wah, kembang iki gadat. Bisa seger nyang awak ayem ning pikiran. Wah. Ngalih kembang kemasyuran donya kabeh. Ning ya kuwi Kang. Nek mung mambu saja kok kurang marem atiku. Bisa tak gawa dina iki Kakang.
Surem-surem diwangkara kingkin lermang aswa kang layon. Denyo hilang memanisi watanan nirolayong kumal kuceng parah nyomaratani. Pergenjang, pergenjang, pak pak pong, pak pak pong, waru dah nyegar ngulung kali cerdengi tanil ini. Engger dan nesoro, ulo ninggal rawuh. Marah kayak kelingking prayoga yang engger dan nesoro. Langlang yang trio mangu mangu, mangun kung kang Tuhan nerimang. Duh pukulun danes woro boten pantes dados dewa ingkang menika kepareng ngukulo ngaturang kenawang sul kayuangan puspodar kunjuk padu kepukulun narado soho kulo nyuwun dipun pidono pukulun. Mengkondisik gar mengkondisik kita jadaya dia mantur kaya ngono ya kulup. Dan kita durung ngaturake lelakon kang dumadine kene mau. Nanging ngulun wis nyemurupi kabeh kok nggih. Ulun jarawane ya Daneswara. Sejatine tumindake Rahwana mau pancen wis ginaris dening lelakon. Lakone pancen kudu ngambah dan kaya ngono kuwi nggih. Ya mung rahayune kita entuk kumbang kang mencok ing kembang dhewe mau nggih. Lakar kaluhuran bukulun kula namung saged ngrebat pikantuk kumbangipun. Ya ora diopo ora diopo. Kepara tuwu libera tenduh kita. Moyo nggih awit adi guru wis paring pangapura marang jeneng kita. Lan kita isih tetep dadi dewa ning kayuwangan pesawedar kene ora bakal dicopot, ora dicopot nggih. Duh pukulun ngaturaken sanget kenging panuwun kula. Malah iki mawon adi guru paring dawuh marang jeneng ulun ingkang bisa ngrebut balene kembang saka tanganing Rahwana jare ya mung kembang kang kita gawa iku nggih Daneswara kang mangkono mara gege kembang ulun pundhut kang wigati bakal ulun siji karo nggih Daneswara sumangga pukulun tansah marang pamoring suksma cilup moyo winah yaing asepi sinimpel telenging kalbu ong pambukaning wahana talen saking yep layape ngaluyup pindho pesating sepeno sumusupe ngrasa dadi ong wae kaya mangkono pun nang kembang wis kasta dening Hyang Narada Sigra Senidikara enget sangkane keputra Jawata Linangkung ora mokal apa sak cetane dadi pun nang kembang pinuja temah dadi wanara kang ulese Kresna lersat poteng sun sumelingang ulati puspito metemendah kang warani
midering taman hanun kang sekar warasiki om pukulun piye nggih menika wonten wanara ingkang ulunipun cemeng iya yang iya iki kedadeyane kembang mau kulup mekaten iya mula seksenono wanara iki ulun tani tenger kapi permujo nggih. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap atom lirikin sanging sang maweh gandrung om duh pukulun kula ngaturaken kenging menuhun dini kula sampun kaparingan tenger namipun permujo duh pukulun awit saking bayaning nami ingkang kula sandang menika mahanani seger tuwin kiat badan kula pramana pandulu kula saha pajerangan-angen kula pukulun oh iya permoja iya seger pake sewu sawise genep pancandriyamu dina iki kita ngudiya marang baleni swarga kita kang wujud kembang dewerna ya permoja awet kembang mau dijarah rayah dening Prabu Dasamuka ora tuwe ngalengka. Jalaran Rahwana ngerti yang kembang diwarna iku pengapesaning Rama sak wadyabalane. Ning ya kuwi permujo. Serane kita kudu suwita marang Prabu Rama Wijaya ing Pancawati dhisik. Lan menawa sira nemu weteng apa wae, golek ana sang pamong agung jenenge yaiku Kiai Lurah Semar. Kanthi sira pasrah marang Kakang Semar mau tumuli bisa kasebatan setyamu ya permujo langlang ing driya mangu mangun kum kanduhan rimeng lerena tanpa kanin inggih pukul ngestakaken dawuh kanthi sampun tawaca kepareng kula nyuwun pamit sanyun pangestu bidas pan dhateng Prabu Rama pukul narado oh iya permujo ulun panggal puji rayu sembah dosya kita nggih permujo iya permujo muga nis kula langkumu lan tinampa pasitanmu dening Prabu Rama permujo sembah nuwun pukulun Dane swara kula pekulo narada wis mangkat permujo bakal nyang Pancawati kaluhuran pukulun kanthi sraca sakabeh nggih wis rampung ulun pamit kanthi pakayuwangan sembah lurik jenenganipun pukulun sang Hyang Narada dinten menika sang saya dalu hararas abiyara kang lintang kumedhep tis tisunya tengah wengi lumrang kang taning pun
sita Wauto kaya mangkono. Nalika semana kebat pina kita kesit lampahing kapi permujo. Dene semengko enggal prapte negari Pancawati labet kaselak suwita marang Prabu Rama Wijaya sirigek. Ing mangke datang kadi gemelaring pandhapi agung kraton Pancawati. Ketingal Prabu Rama Wijaya lenggah. Sinebo sangya por kadang kadian tuwin para nayapa. Labet dari binanggih kelawan Dewi Sinta ora mokal lamun dakel loro-loro panggaling Sang Prabu Rama. Thank you.
Gembala ning sarita. Nenggih menika ta warnanira. Iki sinebat nagari Pancawati. Prayoga ngadhapur jogle nenggo. Senembungi sepoengun jamur bar kedeng megar. Saka guru Sila Prabata telung prangkul gedheni ing ngukir gambar sisi ing naga. Sinangga ompak go ngakik swasa pinindo in ndasing sardula. Jarambah Sila Kaca jejobinan linis jenar katingal gilar gayah babut ginelar. Talundake Sila Rekta tinunda-tunda cinandi anjep ing pralatan jembar laju sinambet ing alun-alun. Sedaya wangunan pinayurksa barlayan kang usirep pinakit sirapan. Dasar pinajaran damar sebutan kawicalan. Beteng kandel jagang jodha ngubengi karaton Pancawati. Mimbuh rinajek waja dapur Wanastra. Gapur hawangun menara jangkepan wiwaratosan blebekan rangkep songo. Madyane ngalun-alun tinanduran mengkuringin kurung sekembaran minangka tandha ateking praja. Rinaksa dening mriyem pusaka kalih nama Kiai Dodo lan Kiai Dendo. Sinten ta ingkang ngastepan was negari Pancawati? Lah menika Sang Nata dijuluk Prabu Rama Wijaya. Ya Prabu Ragutama ya Sang Rama Legawa. Narendra watak berbudi Balaksana. Dasar gedhe danane adhem parentahe. Nalika semana nuju miyos ing pandhapi agung sinebo para nayaka. Ketingal amber gagah wanara sak gubuk penceng gedhene. Tuhu menika adipati saking Guwa Kiskendha. Nggih jeluk Sang Narpati Sugriwa. Ugi wis ketingal ngadhep. Kang rayi saking nggriki stuba kekasih Raden Laksmana Widagdya inggih Radyan Murdaka. Sumarambah Warangka Kadipaten Guwa Kiskendha nenggih Riyana Patih raorani kang mung sak sawu kecik gedhene. Silambat mumpat Senopati Pancawati kasih Radyan Anoman. Dari Pantoro Dangu katungko suwanipun kabeh permujo.
repepeh repepeh pindho satu minggah kromo kagiyasan Prabu Sukrami marang suwane Kang Nem katemben prapti. Tinalakten
danging sasmi mengkoto yangi kinerpati Sugriwa kalau nun wonten dawuh sinuwun kepareng hamiji pisawan kula pun Sugriwa klonokmon ing sono pas madhaake teka ana wanara kang wulune kresna apa iki klebu kawulane Yai Narpati Sugriwa waduh sinuwun punten dalem sewu Sang Prabu selami kula gadah kawula wanara kados dereng wonten ingkang wulunipun cemeng menapa kepareng Kang Abdi Sugriwa badhe murba pawongan menika Kangjeng sinuwun sakutu ingsun pasrahke marang jeneng para Yai Narpati I sembah nun sinuwun I mengkota wanara kang ketemben sowan sawise lungguh satata margake persaja sira iku wanara saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu nun inggih Gusti kula menika wingking saking kayuwangan Puspa Wedhar abdinipun Pukulun Bathara Daneswara ingkang sudi amastani nami kula pun Kapi Permuja Gusti jenengmu Permuja nopo nyun inggih banjur ana perlu apa dene sira ora katimbalan teka wani lanyo-lanyo marak ing ngarsane ing sinuwun Prabu Rama nun inggih Gusti paring munjuk atur mboten nama kula menika murang kasusilan namung labet semengkane manah kula kumedah marak pun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama ing Pancawati mboten dipun keparengaken kepengin sanget kula badhe suwita ing ngersanipun sinuwun Prabu Rama mboten ditangkah dapuk dados juru bubut suket badhe kula lampahi waton tinampi pasuwitan kula Gusti sira bakal suwita ing ngersaning sinuwun Prabu Rama niki kaluhuran kajawi kula badhe nderek suwita kepareng kula inggih badhe munjuk atur wonten ngersanipun sinuwun Prabu Rama Gusti Permuja nuwun kula mara gage arep matur apa Permuja ih unjuk uninga sinuwun wekdal menika Sekar Dewarna langanipun Pukulun Bathara Wisnu ingkang tinengga Pukulun Bathara Daneswara sampun kenging kajarah rayah dening Prabu Dasamuka nalindra ngalengka sinuwun ngagiyat risang kapirangu rinangka kinempet kempit ong duh sengat naning pawono ya si tukang walang ati ya si tukang sing jas ya si tukang kutu kering ya Yesu Griwo wonten tau sinuwun para menggah ingkang prayoga ingsun genti ing ngarsa murba marang Permuja iki Kyai. Iki sedika Kanjeng Sinuwun. Mengkutuk kapitul muja wonten mbali Kanjeng Sinuwun. Ingsun wis midhanget monggo apa kang dadi sediamu bakal swita marang jeneng ingsun. Nuli. Permuja ingsun ora bakal nduwa kang dadi penyuwunira. Waduh. Sembah nuwun Gusti. Jadi paduki ndur kepare nampi paswitan hambo mengko dhisik durung tutup dawuh ingsun sira mau matur yen to Prabu Rahwana wanuh wani jarah rayah pusaka sipat kandel kaya iku kembang diwerna ih kepara saestu sinuwun kang mangkono he Permuja aja wedi kangelan jeneng sira dhewe ingkang ingsun utus ngrebut bali kembang Dewarna menawa sira sembodo ngaturake bali kembang Dewarna ing kono sira lakon dadi kawulane Prabu Rama gumestu Kanjeng Sinuwun
Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh kandrung sabarang kadulu wukir muyak mayik Yayi Gunawan wonten timbalan Kanjeng Sinuhun Prabu Rawana teka nyemurupi kang dadi pengapesaning bala wanara lan wis kelakon ngrampas saka tanganing Pukulun Daneswara. Sinuhun priye Yayi? Gandeng Kakang Rawana ingkang miwiti ngrampas sipat kandhep paduka Sinuhun. Kula suwun keparenga paduka ugi gentos mundhes sipat kandhelipun Kang Prabu Rahwana Kanjeng Sinuhun. Apa kang dadi sipat kandheling Prabu Rahwana Yayi? Sinuhun, ngalengka menika wonten pusaka kina. Tilaranipun saragi Kanjeng Eyang Prabu Somali. Sipat kandhel wau arupi pedhang. Naminipun Kyai Mentawa Sinuhun. Menika paduka saged mundhut pusaka kasebat. Menika sami kalian saged mundhut salah setunggal pangpesan prap Kang Rahwana Kanjeng Sinuhun. Niyoto laruto saking suso sakuru kulo yang utuso sang Sri banget ing panarimaning sun dene kadang para Yayi Gunawan wis kepareng mertelakake apa kang dadi sipat kandeling Prabu Dasamuka patihanilo wonten timbalan maju mriki sedika bumi gonjang kancing langit kelap-kelap paton lekin tanging sang mawe kandung saparang kal dulu ukir muyak mayik kok kaya rekoso laku muani lo ih arep di kebesaran padaran kegedean weteng lho iki wah iki ing dalem sewu Kanjeng Sinuhun nadha kula menika lemu alit namung kula prigel syukur bagi sewu wonten dawuh kaya orang nono kang bisa mboyong pedhang mentawa saka tangane Prabu Rahwana amung kejaba sira patih praranila ingkang mangkono aja wedi kangelan mara gake sira tumuli lumawata marang alengka mangsa bodho pamboyonging pedhang mentawa tepaka Pancawati ingsun pasrahke marang jeneng Srepadani lho nyuwun pangestu Kanjeng Sinuhun sing ati-ati kaget aku aneh lo saja ajar meri wong burung perang kok wis meri ingsun paring pangapur marang sianilo Yayi Ntarapati nok lo nyuningi Yayi Laksmana kula wonten dawuh koko prabu bombong tiasing pun kangkang dupi mirsani semono kang dadi kemantepaning para wanara nggone padha nglabi marang pun kangkang prasasat datan mitu marang gawating praja ngalengka Yayi kula nuwun inggih kaluhuran dhawuhipun Koko Prabu jer sampun dados prastyanipun para kadang wanara bilih sugengipun sami dipun sramakaken namung kangge nglabi paduka Kakang Prabu Yayi Laksmana hiyo kang mangkono Yayi Ntarapati nun kula Yayi Gunawan kula wonten dawuh lan Dimas Laksmana wonten timbalan anomat noklon lurun tau Kanjeng Sinuhun ayo kabeh wae para nayaka ingsun kanthi bebarengan munggah marang sanggar palanggatan nyuwun ing ngersaning Hyang Manon muga-muga
lakuning para duta mau padha lebda ing karya. Monggo direken, monggo direken, monggo kula direken, monggo kula direken Kanjeng Sinuwun. Sigra kang para tumingal ya jagat Dewa Batara. Wah. Kesusu kesaguhanku ning jebul kesemurut mintaku. Aku durung nyuwun tuduh marang Sinuwun. Monggo sisih ngendi pernah ing praja ngalang pokok terus budal iki mau kepiye iki? Wah. Yen to aku ki bali kok wirang temen uripku. Oh, iya. Aku kelingan sabdane Pulun Kanika putra. Yen kepingin kasebatan karepku, aku kadawan suwan marang Sang Pamong Agung kaya Semaring kareng kedempel. Sing asma Kyai Semar kuwi nek ora janmu kang pinunjul mokal Sang Hyang Narada dawuh mengkono. Oh iya. Dina iki prayogane aku bakal senareng Kyai Semar. Muga-muga Kyai Semar kepareng nampa atrepku iki mengko. Manguning tias bong winangun hening manung songing nolo mongosik kewolo wauta kaya mengkono kali rendungan lampeng kapipun mujo denyawa sagah ngerbat wangsuling kembang Dewaretna ing mongko dereng pono pun di papaning negari ngalengko orang mau kalian to mandek mengu lampahnya arsa wangsul meringan saling Prabu Rama nyun duduh pun di penang negari ngalengko nanging rumaos kelingsem saklo imut jembatan sabar yang narado sigro jembangkah marang karang kedempol sini kang lumampak gitu kang minus yang mangke kadatan kadik itu rapi truk tetap kok anak ngebuk sinartan nyekar sinom rujak jeruk dol tinuku ngeduk ngerendang ngentang ngentang bok nih dan ini
gegek ugek ugek embel embel sak dulita lae lae mengko tonggir anakku nola gareng kula wonten timbalan Kanjeng Rama nimbalaking putra kula pun Drajit. Drajit Petro ana apa Kakang Prabu nimbali kadang waiku Kumbakarna. Oh iya iki malam Jumat kliwon. Orang yang dong kumat kabeh. Bagong kula wonten dawuh Kakang Prabu. Kakang Prabu Kakang Prabu. Mula Prabu ora tekan petani tok kokoi dhewe. Wong ndapuk ora oleh gitoke. Piye ta? Raden Gunawan iki bagus nglungit. Kowe kaya dingklik ngono kok Raden Gunawan. Pancen tak akoni rupaku elek. Saiki pilihan rupane elek atine apik karo rupane apik atine elek apik endi pilih endi? Ayo pilih sing rupane bagus atine apik nggong. Ah, ya ora adil to. Tong donya iki tetimbangan iki ana loro. Telu, loro. Telu, telu iki isen-isen loro iki tetimbangan. Kok iso iya? Bungah susah, padang peteng lanang wedok. Nek telu isen-isen. Surya, Candra, Kartika. Esuk awan sore, surup tengah wengi bangun. Oh iya iya mangan ngombe buah lho telu ta apa enek lho iki isen-isen kok ngandake kok iki dalang yoga pesinden telu ta lah pelawak ora katut kuwi kuwi bintang tamu mula jenenge bintang tamu kuwi seni sak jabane awake dhewe jenenge bintang tamu. Nek ning tambahan sinden ki ora bintang tamu ku ya mung pesinden tambahan ngono. Nek penyanyi ki bintang tamu, mergo ditunggon grup gamelan. La iya. Atiku kuwi apik rupaku elek. Tak akoni. Ning aku seneng dedono sosialku gedhe. Lho. Ye, sedakohku ora mandeg. Apik. Bagus rupane wae nganggo dasi. Nganggo jas, nganggo kathok dawa sepaton. Ning maling piye? Apik kuwi. Ya ora apik, iya. Rupa elek diapikke iki paton ragatene ngisah kok, Tru. Tenane, iya. Operasi to. Lho. Hidung pesek dibangkirke iso patone nek duwite. Mripat sipit diblalakke iso. Lho. Ora perang diperawanke wis iso. Operasi to. Jadi bojone gare ya baru operasi. Operasi apa? Badhok kurang operasi.